Walah, angel meneh yo. Lagi ngopo Ji? Diapot. Baru mangsane nek wong nyekel jarum karo benang iki apa bal-balan ngono piye lah. Lah tak delok sepatuan mau kok yo sepuaneng leh Ji. Wis meneng ae kowe iki. Rewet kowe. Kacamata 6 ku lho Ji copot. Oke. Iya ya Ji. Ora gelem ngomong ganti mau kowe iki. Wo diangkut. Ini parah nih.